Bismillahirrahmanirrahim. Hadrati mu'alif hadzal kitab wa nafa'ana bi ulum fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. La tashab man la yunhiduka haluhu wa la yatulluka 'ala Allahi maqaluhu. La tashab ojo ngancani sira. La tashab ojo ngancani sira. Man ing wong layun hiduka kang ora anggrigahake ka ing sira apa haluhu tingkahe man walayatulluka lan ora nutuhake sapa man ka ing sira alallahi ing atase Gusti Allah apa makaluhu ucapane man. Dados la tashab hikmah menika ngwarai kula jenengan sami napa carane milih kanca kekancan niki carane pripun. Nah niki la tashab man la yunhiduka halu. Nanti pertama aja sampai ngancani tiang sing boten dadi sake kulon jenengan sami ngrigah. Ngrigah niku iso dadi semangat. Nahdoh niku napa kebangkitan. Bangkitno semangat kulon jenengan sami kanthi tingkahe tiang sing kulon jenengan sami kancane. Semangat napa? Semangat oleh ngibadah. Dadi golek kanca iku sing iso dadekno atine iso semangat ngibadah. Anak kancane niki ndetekno loyo ngibadah. Nah niki ampun dikancani nggih. Dalam arti napa wis pokoke dadi bola ngono wae tapi aja nemen-nemen. Carane ngoten. Dadi tetep kula jenengan sami ngancani sedaya tiyang. Dadi kabeh wong niku dadi bola, dadi kanca tapi wonten sing sahib qarib. Nah, sahib qarib niku kanca dekat. Nah, konco dekat ini konco sing tenanan dadi kekancan. Bahkan nonton dawe Kanjeng Nabi niku napa tenggene hadis niku napa diterangake bahwasane wonten seumben. Dadi rajulane nak teng hadis niku diceritakno wong lanang loro. Wong lanang loro nalikane dadi konco krana Gusti Allah, pisah ya krana Gusti Allah. Tegese pisah niku napa? Pisah mbuh tiambake pindah tenggane alam barzah tegese kapundhut mbok pindah nggon no adoh nggih sumpama asli pabian delalah kok napa ditugasno tenggene luar Jawa sumpama. Nah niki ibarate ngonten nek teng hadis niku rajulan mboten kok napa mar'atani mboten wong wadon loro tapi wong lanang loro. Cuma secara maknane ngeten dadi wong lanang loro sing saling napa saling kekancan. Jadi berteman baik krono Gusti Allah. Tegese napa kanconane niku lillahi taala. Dadi sitoke rontok gak eling nalikane ibadah diilingno karo kancane. Nah niku jenenge kanca lillahi taala, nggih. Sitoke niki gentenan si A gak eling diilingno si B gak eling diilingno si A. Ateng hadis niku rajulane. Tetapi secara maknane niku mboten namung damel tiyang jaler tok, Mbah. Yang estri sami ugi nanti jenengan gadah konco karib ya, konco sing parek tetapi parek ini boten krono nopo dunyo ya, boten krono dunyawi tapi krono pangeran. Akhirnya nopo krono ngoten iku seumpami jenengan lali atau teledor ya. Wonten sing dilalekno nalikane ibadah nanti seumpama kok biasane napa nih mboten kok sing ibadah wajib Mbah ibadah sing sunah-sunah mawon sumpah biasane salat tahajud delala kok jam sakmono durung tangi akhire koncone kelingan lho lagi baturku nang masjid kok ora ono iki nang ndi. Nah diparani nang omahe digugah. Nah niki termasuk kanca kanca sing lillahi taala. Dadi golek kanca sing model ngeten iki aja golek kanca sing ndadekno teledor oleh ibadah. Jadi orang semangat oleh ibadah. Langkung-langkung perkara ingkang wajib. Langkung-langkung ibadah sing fardhu. Wah niki aja sampai ana kanca seumpama jenengan
pengen sholat jamaah sumpah wah rasa sholat sekalian ganjaran asmalah aku wae. Nah ini buatan pak sing sing ngeten ngene iki wis gak iso didadekno kanca tenanan. Nggih dibaturi tapi aja dadi kanca tenanan. Tegese napa tetep menjadikan teman tetapi tidak sebagai teman yang dekat. Ora sing kanca sing akrab tenanan mboten. Kanca niku lak kathah modele, ana sing kenal, yes. Kenal krana tangga, ana sing kenal krana nderek majelisan, ana kenal krana apa tangga pasar, nggih dodolan teng pasar seumpama. Nak kenal dan lain sebagainya. Tetapi sedoyo niki rencang. Kabeh ni konco kulo jenengan sami. Tetapi di antara semua teman ini harus ada satu atau dua, minimal satu kulo jenengan sami. Dadi ake konco niki teman dunia dan teman akhirat. Jadi teman dunia ada kesusahan apa? Alihane susah, saling membantu. Susah ekonomi, seumpama perlu nopo, saling membantu. Nah, teman akhirat pripun saling mengingatkan dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah nek sing kanca donya niku gampang biasane digoleki, Mbah. Tapi kanca akhirat niki sing rada angel. Sebab wong niku gak kabeh seneng dielingno, nggih. Gak kabeh napa seneng dielingno. Kadang niku dielingno sithik, wah gak gelem rumangsa napa bener dhewe rumangsa wis pas sing dilakoni. Ha niki mboten Pak, sumpah wonten conto sumpah tiambake dereng salat napa zuhur jenengan sumerep nggih. Terus dielingno, "Eh nang sepet salat iki ape mlebu ngasar iki. Ah kok aku meroh ae." Ha iki tiang-tiang sing model ngeten iki nalikane kok mboten napa mboten ngrungokake petuah-petuah ingkang sae. Nah, tiang sing model ngeten iki tidak patut untuk dijadikan teman akhirat. Dadi nek golek kanca niku mboten ngeten iki. Manakane la tashab ma la yunhiduka halu. Dia aja sampe kula jenengan sami ngancani kanthi kanca ingkang tenanan. Mboten kok terus kok gak duwe kanca dipilih-pilih akhir gak duwe kanca mboten krana gak ana kriteria seperti ini ndak. Dadi semua jadikan teman tetapi onten kanca sing khusus. Jadi onok konco sing pancen niku tenanan. Jadi konco dunyo lan konco akhirat. Boten namung konco dunyo tok. Jadi ngeten, kulon jenengan sami nggadah konco dunyo. Onok konco sing ngancani teng dunyo niki. Soalnya wong urip niku gak kanthi konco niku ya susah. Wong urip nak kanthi bolo niku ya linglung. Mane orang urip nak dunyo iki kedah nggadahi napa kok konco. Tetapi wonten malih kanca sing iso dijak no akhirat. Tegese napa dijak susah-susah ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mane kula teng pabian menika alhamdulillah nalikane napa jenenge napa malam Jumat ngoten niku. Ha niki ana sing nangeni. Nah iku termasuk kanca. Gelem nangeni gawe napa salat tahajud. Jarang-jarang tiyang sing purun ngoten niku. Nah, itulah harus menjadikan teman seperti itu. Tetapi wong niku panggah ya Mas. Setiap orang itu ndak ada yang sempurna. Senajan to kanca tapi kadang ya ono salah. Mari tugase kanca sing liyane nalikane seperti tangane kok delalah dekne sing nangeni iki teledor, iki dielingno. Soale napa? Wong niku mboten nonton sing kok apik terus mboten. Suatu saat dia akan salah. Nah, gunane kanca akhirat niki ngeten. Nalikane dekne niki mboten mlampah teng dalane tegese napa rada melenceng ditarik neh dibalikno neh tengene dalane. Ya niku gunane ngeten iki. Tetapi seumpame kula jenengan sami golek kanca sing gak dadekno semangat oleh ibadah. Dadi nangger napa duwe kanca niku pokoke dijak wira-wiringetan ngulon ngalor ngidul mboten dijak fokus tengene ibadah. Di konco sing penak ni konco sing sonjak fokus, sonjak jamaah, sonjak nopo derek majlis zikir lan taklim dilek istighosah. Ini konco sing ngeten iki sing kedadi kancane tenanan. Sing konco liyane pokoke anggere konco ngoten mawon, buta apa sing diiwangi nak saged. Ini jenenge konco sing biasa. Tapi nak konco sing tenanan iki sing angel digoleki. Wala yadulluka 'ala Allahi maqalu. Ucapane nggih ngoten mboten dadosake kula jenengan sami luweh parek tengene Gusti Allah. Anak-anak kanca model ngene iki biasa ngoten mawon, mboten usah di
dikancane tenan. Sebab menapa tiyang niku biasane niku mbah. Wong niku sesuai kalinan kancane. Undur ila mayusahibu. Dadi undur ila man yukhalilu. Nah ning kene napa hikam hikmah ana dawuh lintune ngoten. Dadi nak anil mar'i la tas'al wasal an qarini. Dadi saking wong. Dadi kula jenengan sami nak pengen roh napa roh pribadine tiyang niku kedah ningali koncone sapa. Ani nak pengen delok wong iki modele piye? Kula jenengan sami ningali kira-kira dekne seneng koncone sapa. Ah engko nak dekne seneng koncone napa ahli ngibadah, oh berarti paling tidak dekne yo mrempet-mrempet termasuk ahli ibadah. Tapi nak biasane koncone niku napa teledor nggih, gak patek dinemeni oleh ngibadah. Paling gak ya tidak jauh dari itu. Ya 11-12 lah nak cara wong zaman-zaman sakniki nek ngarani 11-12. 11-12 iki member-member ngoten mawon. Dadi kanca niku member kali kanca liyane. Makane nek saged niku golek kanca sing iso dijak ngibadah, sing iso dijak ngabdi kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dadi daun niki nu sangat sangat bermanfaat hikmahne. La tashab man la yunhiduka halu. Terus sampai kulon jenengan sami ngancani tenanan wong sing nopo ora iso dadekno semangat oleh ngibadah. Wala yadulluka ala Allahi maqam. Lan aja sampai ngancani wong sing nopo ora iso dadekno ucapane iki mendekatkan diri kita kepada Allah taala. Mane Kanjeng Nabi sing wau kula sampai akeh niku wonten dua orang. Nanti di akhirat dua orang ini akan mendapatkan nopo payung-payung iup-iupan saing Allah taala. Mal yauma la dzilla illa dzillu sing pundi dinane niku mboten wonten iup-iupan kecuali saing Gusti Allah. Dinalikane sampe teng akhirat niku keadaan nggih, keadaan teng akhirat khususnya nalikane tengene padang mahsyar. Padang niku ora-ora. Ora-ora niku nak cara kula jenengan sami mbayangno jenengan nak semerep tengene Mekah. Nak pun nanti umroh ataupun nanti haji niku nak semerep teng Mekah, perjalanan antarane Mekah Madinah niku melewati padang, melewati napa ora-ora. Ora-ora iki mboten wonten napa-napa nek. Ora ana tanduran, ora ana yup-yupan, ora ana apa-apane. Niku nak keadaan panas atau musim pas musim panas awan niku panas ora umum. Yang mlampah temen iku gak gawe sandal iso blonyot nu sikile ning iso catu, iso luka. Nah niku jenenge ora-ora. Makane padang mahsyar niku jenenge ora-ora mahsyar. Lah ora-ora mahsyar somben niku nak secara gambaran lah. Angen-angen to bayang-bayangane niku panggonan sing napa luas mriku gak ana yup-yupane wonten dawuh somben matahari niku jarake karo sirai menungso sekitar kurang luweh niku 2 meteran. Nah, matahari nak 2 meter niku nggih panase pripun nggih dahane yo panas. Wong sakniki matahari sampai sakniki Mbah, jarak matahari kali bumi niku nggih jauh sekali. Jutaan kilometer. Jutaan kilometer niku panase isih panas. Pemenah nalikane pas ora ana udan ngoten niku, awan gak ana udan, ora ana angin sisan. Wis pokoke panase ra umum. Ha niku jarake tebi. Pemenah jarake sing parek. Makane kula jenengan sami butuh iup-iupane Gusti Allah. Wonten tiyang pitu sing diiup-iupi jane. Wonten tiyang pitu sing diiup-iupi Gusti Allah, salah sijine yaiku napa? Loro kekancan. Dadi wong sing kekancan krana Allah taala. Dadi bersahabat krana Gusti Allah, ketemu krana Gusti Allah, pisah ya krana Gusti Allah. Nah niki tiyang niki oleh kalinan Allah taala diparingi iup-iupan. Mane sifate kekancan niku ngeten. Wong kanca niku biasane ngiling, seneng ngilingno kanca liyane. Niku sifate ngoten. Nalikane kanca niki salah diilingno, tapi nalikane bener niku nggih dibenerno nggih. Nalikane bener iki maksude tambake niku di nggih disanjung cara mono nggih mboten kok di namung disanjung kadang nggih dipuji dilem krana dhekne bener. Tapi nek tambake salah mboten dibenerno. Ora kok diucap oh iki wis bener gak apa-apa mboten ngoten.
Contoh kata setiang gak sholat ngoten seumpama. Nah ikon contoh tenanan dia ini gak ngomong, gak apa-apa gak sholat, sesuk iso sholat, boten ngoten. Tapi dikandani yo juga sholat, sholat iki wajib. Iso nak sesuk iso sholat, nak ora iso. Wong jeneng nyawa ora ro sing, ora ro sing roh kapan matine. Ayo nang sholat, nah ini. Jadi konco sejatine ngeten iki. Boten kok nopo ngedem-ngedem wong nalikane salah. Tetapi nopo ngimutake tiyang nalikane nopo sah. Salah dikandani apa ana ne. Salah ngiti omong salah, bener ngiti omong napa bener. Makane fenomena sing jaman sakniki biasane ngoten. Tiyang niku senengane golek kanca sing ngelem terus, Mbah, ya. Dadi senengane golek kanca napa sing ngelem. Omong iku wong apik, iku ngene. Nalikane diomong napa jenenge iku gak tau ngene, gak tau wiridan, iku kadang ora seneng atine, kadang. Terkadang niku ngoten. Aniku sifat manusia, tetapi konco sing sejati ini buat ngoten. Jadi nalikane dieling no kali konco liyane niku nggih rumangsa, oh yo, aku mau yo urung sholat, ah tak sholat sih. Bahkan wonten tiyang sing sae malih niku nalikane dieling no niku rumangsa matur suwun. Akhirnya ngucap matur suwun ke sing ngeling no aku mau bener urung sholat. Akhirnya napa tiyambak iso sholat. Nah niki konco sing bener nih ngeten niki. Nah, mboten kok nalikane dielingno terus muring-muring ana mboten paham. Anak pengin oleh iup-iupane Gusti Allah kedah matus kanca. Seumpama nggih, seumpama kanca niki napa tesih bayangane niku tesih umum, Pak. Iso uga kanca niki termasuk garwane kula jenengan sami. Nggih. Dadi garwane kula jenengan sami seumpama nek tesih gadah garwa. Nah, ini bisa didatik dengan kanca. Makanya diling-ling bian-bian. Nah, garwanya tersebut urib. Terus saat ini pun buatan-buatan. Bian-bian ini kira-kira piye. Nah, seumpama kok bian-bian ini gak bisa didatik dengan kanca. Dijak ibadah yang orang gelam. Seumpama. Mungkin-mungkin ini buatan. Dijak nopo-nopo wahai sing saya wiridan. Dibajak bareng ini buatan buruk. Nah, seumpama kok ngeten ini. Sebab Kanjeng Nabi riyen ini buatan. Jadi Kanjeng Nabi ini ku senengane remenane Kanjeng Nabi nalikane napa beliau niku bangun dari tidur tengah malam niku pasti napa ningali garwa-garwane didelok kabeh. Dadi perumah garwane Kanjeng Nabi niku songo. Lan songo niku omahe dhewe-dhewe, kamare niku dhewe-dhewe. Dadi perumah niku ditingali. Nah, nalikane dereng tangi ditangeni, nek wis tangi ya wis dibeno. Ha niki termasuk napa nggih kanca teman dalam kehidupan. Jadi garwa atau bojo niku teman dalam kehidupan. Nah iso nggih digelandang dijak jamaah bareng nggih. Nah iso digelandang dijak ngaji bareng nggih. Nah iso digelandang dijak wiridan bareng. Nah seumpami nak jenengan sing rondo teledur terus garwane ngejak ya kudu diyani. Aja sampai mboten purut. Nah seumpama kok nak niki pun gawane pun mboten wonten seumpama. Nah iki tunggu lek kanca liyane entah napa putra-putrine entah tanggane sing kira-kira iso klub sinten. Nah niki sebab napa niki termasuk salah satu kelebihane wong sing duwe kanca model ngoten niku insyaallah somben kali Gusti Allah diparingi yup-yupan tengah akhirat sing pundi mboten wonten yup-yupan kecuali yupan saking Allah Taala. Sebab somben keadaane mengkhawatirkan medeni. Penting ini padang mahsyar ini kemudian tiang ini buatan semerp hakikatnya piye. Jadi keadaan seumben piye ini buatan semerp. Cuma wonten berita-berita, kabar-kabar saya hati saya Kanjeng Nabi pilih padang mahsyar ini nggon sing paling nopo jenenge awal tempat yang sangat-sangat menentukan. Jadi nalikane wong niki uripe nggih seumpami nggih teng donya niki ahli ibadah tiambake termasuk nggih duwe kanca sing model ngeten iki. Niku nak ditangekno dibangkitake pertama terus dikumpulno teng padang mahsyar. Niku rumangsa adem. Dadi nalikane keadaan tiambake ngoten niku rumangsa adem enak. Niki tandane insyaallah tiambake niki selamat. Tetapi tetkalane teng padang mahsyar niki wau tiambake kok rumangsa panas. Bahkan wonten cerita. Wonten cerita niku wonten tiyang sing dibangkitno kanthi model macam-macam. Ana sing modele kaya kewan ngoten niku, Mbak. Ana sing sirahe nuk ngisor, nggih, sikile nuk dhuwur. Ana sing nalikane teng padang masar niku keringete wis kaya
padasan mili ngoten niku nggih metune dan lain sebagainya. Wonten sing teng Padang Mahsyar sok mben niki tiange niku mencorong. Wajahe niku mencorong, Pak, nggih kados rembulan purnama ngoten niku. Dadi pewadang. Nah niki salah satu sinten yaiku salah satu tandane umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Krana saking labete wudu, amin atharil wudu, sangka labete wudu, saking bekas wudu. Dadi bekas wudu kula jenengan sami sok ben niki iso dadekno napa padange wajah, padange tangan, padange sikil. Nah, tiang-tiang sing sregep wudu niki ngeten iki nggih manfaate. Ane tiang-tiang sing pun sholat ini insya Allah somben kali Gusti Allah niki diparingi nopo, diparingi padange rai. Jadi oleh cahayane Allah Ta'ala nurun ala nur ane. Teng Quran niki wonten nopo nurun ala nur, cahaya di atas cahaya. Ati cahayane diparingi no kalenan Gusti Allah tenggene hambane sing dikersakake, termasuk hambane sing nurut nalikane urip tentu. Tentunya tiambake dingine napa mawon kali pangerane tiambake nurut wonten perintah salat nggih dilampahi nggih, wonten perintah zakat nalikane mampu nggih dilampahi, wonten perintah napa poso nggih tiambake dilampahi dan lain sebagainya. Jadi intine niki napa ngamal kula jenengan sami niki somben niki bermanfaat nalikane teng akhirat langkung-langkung nak gadah kanca sing model ngeten niki. Nek kanca niki penting, Pak. Kanca niku napa, Pak? Penting. Wonten tiyang, tiyang niku sing terjerumus tenggene api neraka nggih krana kancane niku kuwatah. Wong sing terjerumus tenggene api neraka krana kanca niku akeh. Ane pergaulan niku penting. Nah, mangke putra-putri kula jenengan sami nak saged diimutake. Gadhe putu didelok kancane iki modele kaya piye. Kira-kira kancane senengane mbampung utawa senengane napa belajar atau senengane ibadah ditingali. Langkung-langkung sing mboten tenggene pondok, mbahe putu-putune sing ranuk pondok sekolah umum mboten niku didelok. Ya dicek kancane sapa, diawasi. Apa meneh putune niki sing wedok, ha niki. Nanti sing wedok niki kudu di napa ya diproteksi tenanan, cara basa proteksi niku dijogo tenanan. Aja sampai terjerumus ke kancan sing mboten bener ngoten niki. Sebab sedaya niku awale saking griya. Dadi kabeh anak-anak niku seumpami nak terjerumus dalam pertemanan yang tidak benar, iku awal mulanya niku mboten kok krana anake sing ndableg mboten. Krana wong tuane sing mboten patik perhatian. Dadi wong tuane niku pikire khusnudzon terus. Khusnudzon niku berbaik sangka. Dadi khusnudzon niku kedah kali Gusti Allah tok. Tapi nak kali liyane khususe kalenan putra putri kali putune nak iso suudzon. Suudzon niki napa ismah. Iso ndadekno ngrekso tenggene putra putri kula jenengan sami. Nalikane medal ditingali iki kira-kira metune karo sapa? Apa meneh sing wedok iki kira-kira metune karo sing lanang to karo wedok. Ditingali ngoten iki aja dibeno wae. Ya engko nak dibeno wae sing rugi ya tiyang sepae. Lali napa? Ketune niku wonten sakbare kedadian. Seumpami ya nyuwun sewu nak utuh bilah mugi-mugi mboten. Kok seumpama bocah iki nakal koncone ya. Terus dekne asline apik. Krana koncone nakal akhire kanutan. Wis kanutan ngoten niku wong tuane gak eroh. Andelalah kok wonten kejadian yang tidak diinginkan. Niki nalikane kok terjadi, tiambake niki nembe getun. Jadi getune niku sak wise tiambake nampi kedadian sing niku wau. Tetapi pas awal-awale nggih mboten wonten napa-napa. Ibarate kados tiyang sing pleset ngoten niku. Mboten wonten critane wong niku getun nalikane sak derenge pleset mboten wonten nggih. Jenengan mlampah nang dalan ngoten niku, waduh aku getun aku eplek. Engko ape kepleset aku. Gak ono critane. Critane wong getun niku nak sak wise dekne napa kepleset. Dadi bar kepleset lagi rumangsa, aduh aku mau kok liwat kene ya cah, jane liwat kono luwe penak ora patik teles. Ha niki lagi rumangsa napa ge getun. Mari getun niku tiba ngguri, mboten nonton getun tiba ngarep. Ha niki sak derenge niku terjadi, kula jenengan sami kedah ningali. Dadi kancane iki sapa, bature iki sapa,
kutu kulon jenengan sami awat-awati, diawas-awasi. Seumpami kulon jenengan sami sampun leres, ya, termasuk wong sing sregep oleh ngibadah. Nah, iki nek iso niki aja sampe dipek dhewe ditular-tularno kalenan putra-putrine, ditular-tularno kalenan putu-putune. Dadi termasuk sumben niki iso nek iso nularno niki sepenak apa sumben iso ketemu neh gitu. Nah, jenengan ahli ibadah seumpami terus kok putrane ya ahli ibadah, putune ya ahli ibadah, sregep oleh seneng oleh ibadah. Akhire napa kali Gusti Allah niki diparingi kesempatan kepanggih sampe teng akhirat. Nah niki niki enake niku manfaate. Benten tiyang niku nggih nak no akhirat sampean, Pak. Dadi nek surga sampean ketemu karo wong liya sing ahli surga niku rasane niku beda nalikane kula jenengan sami teng surga ketemu karo nang dulure dhewe, ketemu karo anake dhewe, ketemu karo putune dhewe niku benten, perasaan niku benten. Ibarate kados tiyang sing haji ngoten niku, Pak. Wong kados wong umroh ngoten niku. Wong umroh niku nak barengan karo wong akeh wong niku wis biasa-biasa wae. Rasane is ngoten niku, sing pun ngalami rasane is biasa. Benten nak nalikane kula niku riyen ate. Tahun 2009, haji 2009 niku dhewean. Cuma iki karo kanca-kanca. Lah kanca-kanca wis pokoke sebatas kanca ngoten. Dadi kanca-kanca niki wonten karpinten kuwatah. Benten kalenan nalikane umroh atau haji barengi kalenan dulure dhewe atau keluargane piyambak. Dadi rasane niku benten. Sami ugi kali sumben tengahe. Seumpami kula jenengan sami sampun ditulis kali Gusti Allah termasuk tiyang sing sregep ngibadah seumpami. Nah niki nak iso niki ditularake kalenan putra-putrine, kalenan putune. Dadi aja sampai kok masa bodoh, cuek bebek ya. Cuek bebek ini sepoe sak karep ben ampun ngoten. Nek iso diperjuangkan. Diperjuangkan kanthi saestu. Seumpami perjuangane kanthi ngandhan-ngandhani kok mboten kenging seumpami ya. Mesti sunani sentak diapakno wis ra gelem ra kenggut, ora gelem manut. Terus carane pripun? Nah, jalan sing terakhir yaiku nyuwun kali Allah Subhanahu wa taala. Kanti didungakno, dungakno terus didungakno nyuwun Fatihah. Ya Fatihah diparingake kalinan tiyambake. Dadi khusus damel wonge niku wae. Dadi wonge khusus dikhususna di Fatihah. Alhamdulillah kula niki yes, selama hampir 2 tahun niki, Mbah. Nek sak badane napa larek-larek niki sing ngaos niki kok malah akeh. Kula niki gadah rutinan ben sore niku insyaallah bocah-bocah sing ngaji nuk kene termasuk panjenengan sedaya niki jamaah-jamaah kula niki kula kirimi Fatihah. Nanti Fatihah ini niku manfaate nopo? Manfaate satu untuk memberikan harapan cahaya dalam hati mereka. Dadi karepe niku mbok menawa Gusti Allah iso madangi terus atine tetep oleh nopo istiqomah oleh ngaji, istiqomah oleh nopo ngibadah. Ranten tiyang niku mboten semerep atine wong. Dadi kapan berubah, kapan napa waleh utawa bosen oleh ngibadah, kapan bosen oleh ngaji niku mboten semerep. Ah makane nyuwun kali Gusti Allah muga-muga tetep istiqomah. Nah, seumpama nak dereng saged istiqomah didongakno, muga-muga iso istiqomah. Nah, nak pun ngandani kok dereng mampan, ya terakhir donga niku wau, wow. Ya dipatihai, ya nak saged niku setiap hari. Jadi Fatihah setiap hari. Nak wonten nak saged niku nggih napa minimal ping 50 lah Fatihah niku setiap hari. Nah niku manfaate kuat. La tashab ma la yunhiduka halu. Wah niki. Dadi aja sampe kula jenengan sami kepencut kalenan kanca sing model ngeten iki. Kanca sing ora iso ndadekno ngrigae ati semangate ati oleh ngibadah dumateng Allah taala. Wala yatulluka 'ala Allah maqalu. Lan ucapane iki sami uki. Ora iso dadekno napa semangat oleh ngibadah. Rono niki termasuk napa nggih berpengaruh. Kanca niku sangat-sangat berpengaruh.
undur ila man yukhalilu. Jadi tinggal lono marang wong sing ngancani. Jadi koncone karek koncone piye. Ini sangat-sangat berpengaruh. Ini kalau jenengan sami nak pengen sukses dunia akhirat, ini koncone kudu sing apik. Koncone iku sing iso dijak ngibadah. Sami kalinan putra putri kula jenengan sami nak pengen sukses dunia akhirat dikandani nalikane golek batur niku baturane kudu sing sae. Supami panjenengan nak koncone seneng rasani seumpama. Nggih minimal jenengan nggih oleh dosa ngrasani. Minimal niku senajan ora doyan ngrasani paling gak minimal ngrungokno. Lah nek ngrungokno iki padha wae karo sing ngomong nggih. Jadi suraka ufil ismi, jadi kekancan dalam berbuat dosa. Jadi bolong lakoni itu dosa. Oleh kecipratan dosa ini. Nah, ini minimal nih. Nenek golek konconi kudu sing pilih-pilih nalikane nopo konconi kita damel konco akhir. Kalau jenengan sami ini ku subhanallah tiang niku enak-enak nalikane kancane ahli ibadah ini subhanallah. Jadi apa yang diwae ini pasti rumangsa tenang. Jadi konco niku krana Gusti Allah. Akhirnya napa selalu mengingatkan dalam kebaikan. Ucapane niku iki sami ugi. Ya. Dadi nalikane salah niku langsung dielingno. Nalikane bener niku diparingi ucapan napa dipuji. Jadi salah dibenerno, nalikane bener dipuji. Mboten kok salah dipuji, bener ya dipuji mboten. Wong sakniki jamane ngoten. Seneng dipuji terus ya. Sampai tenggene wis tenggene media sosial ya sami Mbah. Di akeh-akeh postingan media sosial niku postingan sing napa sing kira-kira dekne pengin dipuji terus. Mboten wonten ceritane wong iki seneng di napa dikritik niku mboten wonten. Ha niki mboten pah. Kekancan sing model ngeten iki niki mboten pah, mboten pah. Karena kanca niki wau penentu urip kula jenengan sami khususipun sampeyan tengah akhirat. Mugi-mugi mawon kula jenengan sami termasuk tiang-tiang sing gadah kanca sing ahli ibadah bae. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Muga sedaya. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta allahumma salli ala sayyidina muhammad hamdan shakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amaka fi mazidah ya rabbana lakal hamdu lakal shukru wa min ba'di jalali wajhika al-karim wa 'azimi sulthanik allahumma zidna wa la tanqusna allahumma zidna wa la tanfa'na fi dunya wal akhirah zidna hudaa زدنا تقى زدنا استقامة زدنا رزقا حلالا طيبا مباركا كثيرا نافعا برحمتك رحمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربي اغفر لنا ولوالدينا وارحمنا كما ربنا صغارا فضلك وجودك ورحمتك واستجب
ربنا سبحانك ربك رب العزات عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين سر اسرار الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.